Kita iki ya. Yuk, seblake Susi si Malakatir Surya Buana. Bapak Ibu menika Mbak Susi si Malakatir ingkang kondang wonten mboten sampun menika sinden latah mboten sampun anjen monggo badhe ngersakaken Mbak Susi menika sinden nggih ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh sorry menika rai ya sorry melon melon kalau Oduh, dia balas dendam. Iya, malah ning melon marai. Asine melon. Kuwi aja ngono to, Bang. Kowe ora ngerti aku nyelok melon nyapa? Nyapa? Tibake kuwi ya nek gontong karo raras. Ora aja to. Lan menika rai ya. Gantinan aja melon kae. Bligo. Gantinan semongko. Oh gak bligo penan kok. Go bligo. Ya Allah yo gak to sakno rek. Iki guru SMP lho yang gitu. Ya Allah guru lho ya. Itu guru apa? Guru gotro. Guru. Ana acara kok. Ya Mbak Susi. Nggih. Kita Mbak ajenge tanglet teng napa to kursine teng mriki? Mboten sir dilih no. Nggih pemandangan rencang-rencang Mbak. Lambe gutir. Nyapa to? Kowe iki mbok yo ngerteni. Gese iki lho. Maksudku cacah wis kudanan kademenan mesakne. Kudanan apa? Lah kula ora kudanan nang gayo cacahe. Sikile ngecemes sih. Nggih to Badung priye? Cah setuju? Lah setuju kabeh. Dilih apa piye? Ngawur. Jaran kompor lho nek. Iki lho. Kowe meri we, ras lho ras. Ora. Ini meri lho ras, pengen dilih lho ras iki asline. Ora. Sire awakmu lho sesuk dilih asline. Gayamu. Aduh sih. Nggih. Kemana daleme Bapak Supriyana ya to? Ya nggih. Banyu dan seger grug. Banyu dan seger. Piye? Rasane piye? Biasa. Merdeka! Banyu dan seger, banyune seger terus dilat. Lah. Seger. Wong latah ya ngono kuwi. Oleh-oleh jole kaplok ya kowe mau. Ayo. Seweger bermain air nih aku seneng. Biasa. Grojok. Kisare sus. Dilapi ya. Ora kene. Duh. Mika mbok dilat iki duduk permen, ka uhum dodom kene. Jauh. Jangan. Dadi kesetrum. Iya. Sinden gebras dilan kok. Camburi lho. Jarno. Heeh, Jarni. Oh, lancang. Lancang. Dongane mantene mugi-mugi bahagia sampai memisahkan berkabar. Lho. Bisik to, Cah. Jon Jotos iki to. Sik to. Tak kasih bisik to. Nyoteng turu ae ngono mempeng ae Panggar. Aku kok nganunan to ning kene, Cah. Ojo ojo. Ayo kene. Aku tak ning kene ya nyoh. Aku tak ning kene ya. Nyoh sik Abil. Ora. Mantene mugi-mugi tansah pinaringan ayam tentrem. Bahagia selalu, rezekine lancar, berkah barokah, enggal pinaringan putra-putri ingkang salehah. Amin ya rabbal alamin. Kowe mak Bil. Iki Bang. Apa? Ngene iki suasanane kan adem ya, bakso enak ya, Bang. Ora pareng ngono kuwi ngawur. Ngaluwe kancane. Iki lho cacah iki lho.
Sindene mau jane wis dikeki surat nggih rawon tapi bocah-bocah request bakso. Sindene mawon mbok bakso es banyudan. Moh. Yogane arep ora bakso. Ya. Ya. Ngatur kene. Mawon ten request. Apa? Tak nang endi mau? Nang yo nang kene yo nek gitu. Cak, jelas ya oh enggak maksud iki channel sapa ngono lho maksudku. Pak C. Ada Pak C Pandum Suto. Suto ya anak. Masa Pak C Pandum anak. Pak C Pandum Suko, ada permintaan ada mau podang kuning Nyidam Sari. Heeh. Lintang Asmara Tresna Waranggono. Nggih. Sing teng mriki sinten sing nyuwun Bambang. Kan push up. Sore kowe. Kerang. Push up ngisore susi. Oga. Nek sandingi. Ya Mbak Ikeng. Apa iki? Ya Allah, Mbak. Wong ngene iki Mbak ngapunten. Ngawur. Niku lho, Mbak. Ngawur. Kowe lho, Mbak. Ya Allah wayu maaf ya, Mbak. Ojo. Sus. Yo tuku. Ora iya. Apa iki? Lagune apa sing mbok nyanyi ya Mbak? Lah ya penake apa? Kabeh iki kudu apa lagune? Lah iya apa? Kabeh. Soambok iki. Ya. Sing duet apa sing dhewe? Dhewe sik. Dhewe. Ya, jaran. Nyidam Sari saja. Nyidam Sari? Lah malah koncak. Aja ngono to, Mbak. Langsung ya, Mbak. Ya, menemui permintaan. Mbak, lho kok Mbak wi mau sakne Mas Anwar. Nduk. Bukan ya, Mas? Nggih. Mas Anwar pengen rabinah ya, Pak. Ya. Sorry apa? Menemui permintaan dari channel Pak Pandum Suko. Matur nuwun. Lho, urung kok matur nuwun. Urung. Lah wis keras musike. Wis no. Durung. Hugung to. Oh, kok aja to, Cal, please. Kemblah ya. Nyidam Sari. Nyok. Iya, pecah kok iso kaya. Rasa dirungokne. Ya. Keras kupenge. Iki sensitif lho bocah iki. Wong tanggane. Iso to. Kupengmu tak sumpelane kapas opo piye kene. Apa Mas jaran? Selamat sekar. Aku kumbang Nyidam Sari.
Ngapa to kok munggo? Wis. Urung ngapura sik pos. Biasane lak pe kuweras ngono wis sih. Urung. Oh, gong. Sik iso keras aja. Iya, pinter. Hah? Hah? Lagu. Lagune lek Keras niki wis bar. Kok Lagu apa, Du? Heeh, iki dibuka ya. Aja. Ngawur ayo. Tiba ngawur kan tak tutupe dhewe. Allah. Raup. Wong yo ora ngadus raup sik, raup. Raup arep nyanyi raup. Wis. Ora apa-apa pedang waterproof to. Ya, waterproof. Ya. Iya, nggih. Kok keringetmu kita gede. Iya. Tadi Kok kadi to? kuwi lho. Kene. Jaran. Lho lho. Kene. Udane. Nya. Kok nyah. Ayo. La. Kuwi kok ra barbar sewengi iki kok. Ayo. Kendangan. Sorry ye. Sakplok enek sing anyar kendangane sosok. Gek yo akeh kreasine. Wah, mengikuti. Mak warai ngono ya, Sa? Mak warai ngono ya wis. Raup sik kita kesel raup sik keringete kau raup neh. Yo. Rupane kayak mantel. Kemampel. Gawe kaya payung ya. Yo. Kalah baksone teko lho. Urung. Kae? Iya. Ngong nalikane lho. Iya wis. Iki ora barbar. Ya. Kurang saithik wae. Ya Allah kok kembloh to. Wis rasa maido aku wis kon dhuwur. Yang bawah basah, Mas. Matane apa? Alisa cepat hidepe. Hidepe dilem karo lem ora kok karo upor rawon. Ya ndledek kuwi no. Sesuk diateko sak mripate. Bakso. Teh panas. Nyanyi sik. Punya. Kasihan
jahe panas. Kasihan. Nyanyi ora sithik. Nyah wis. Ya. Setunggal lelagon Nyidam Sari sampun dipun caosaken. Mugi saged dados jampine saya. Amin. Campur teles kebes ya Allah. Kowe sik separuh lho sawangen aku wis kemblong ngesor. Ndahne tekmu kaya wetakne wong golek wedi. Iya no lek wong golek wedi nek sila. Tekmu tidak berbentuk. Ngecokris aduh. Mang, aku mau jongkrok nih. Ben aku wis. Kowe nitik gagah kemelowalat nek kena udan lah ilang. Tak komleng. Raras guyu. Lah ya wis tau roh keto ya. Kan gak ya padha gedine to sing lanang kan yo gedhi. Gedhi ya, tapi enggak tek kono bengkong rot. Kayak tangane ngene lho. Cacat. Nggih. Tangan ngene lho maksudku. Wes, alinggo sirah. Pak, aku sing nyanyi neh kok. Wah, Nyapo? potongan. Lah aku ngenteni 1, 2, 3, 4, 5. Iya. Nek aku nyanyi ke nek aku mari ke jam 7, nek aku nyanyi jam piro delon cah. Kalem. Nah, jam 09.00 ngene iki kok dilungkas bar. Aku wis ra. Dia. Kowe lek kakeanmu tak bedel ndasmu tenan. Nyanyi neh mau. Kowe lek kakean. Nyanyi neh mau ya, Pak. Bu, nggih kula nyanyi malih nggih. Kalau Mbak kudu ngirong sing cantik ya nggih, Mbak. Terus jenengan. Mbak mau bermain air ini wahana. Oke. Air Mbak niki. Iya. Ya kau apa? Rap, terus. Duet. Yo, apa? Yo. Kamu kamu dutan. Yo biasane kowe karo bojomu yo ora apa-apa karo Mbok Irite. Wis to, iki diinget nggih sesuk-esuk panggah enak. Dhewe nek aja dimantu enak. Cinta dimantu yo. Kowe engko lali neh ora? Kak. Jane engko lali we cakepane. Apa garis? Oh, wayahe nganu kok bar urung wayahe bar mau barni. Raup sik, riwis seram raup terus raup. Nah, terus mudah riwis seram. Lah kowe engko kon nanggap wong bisu mek sugeng dalu Mbak. Ngono. Ya. Surya Buana Cinta Dimato bersama Mbak Susi si Malakatir. Cintaku. Oh sayangku, kenapa ini? Nah ini. Gene aku ora peduli. Iki to kudu menengan sesuai dengan lagune. Ras ngawang we. Kudu bisa tuwek. Aduh, tuwek aja enak budi. Ulan rada turutan Yandeng emah ing bucu raka laksana Apa garise urip kudu bisa Motolos
kudu bisa. Ser. Maksudmu Nah, omong kon ngladen ngono baksone neh ngono apa piye? Ya omongon iki sinden sing kanan ki ambak tirose neh. Ya maklum tadahe wah. Adae nyek aja lara-lara. Siwingno Indra. Aja wis. Nggih. Nuwun. Matur nembah nuwun Mbak Susi Nggih. Simalakati ingkang mijil saking tlatah Blitar sampun ngaturaken kalih tembang